Iki telu go. Iki tiga iku warga kampung kene sih ya, Boso Seren ya. Go tetangga ya, Bung ya, paling terdampak banget ya. Apa isine, Bung? Beras, gula, telur, Indomie, minyak teh. Oke. Okay. Ini ya isine ya. Tak ketok ya, Bung ya. Ya ngene ketok ya. Telur, beras, gula, Indomie, jos. Matur sembah nuwun. Eh, meneh. Nek tunggal rek kuren iki mangke kula foto nggih. Kuwi, Mas, apa, Bung? Dua lagi, Bung. Nggih. Dim, gomko berguna nggih, Dim. Jati gomko anu nggih. Siap. Amin.